Tak barangane Maranono. Aku marah di dana ya. Iya. Biskono nanggles. Mantar mantar cilik sing nunggang belenak. Iki menungsa apa? Menungsa apa kodok iki, Kak? Menungsa apa kodok? Piye? Kodok iki kathokan. Jengkule mlecet. Ora ngajar sret jeglokake nongkon. Tutuk keparat. Arek apa? Buta cakil. Loh, ora ngajar. Arane buta cakil sing cakil apane? Selawas ora tau ngilu sing cakil iki lho, cakile ora ngajar. Ana sing diutal-utal ngoten bupak telek. Lah kowe kok ngarani aku kok kodok? Endolek menyuweke. Buta cakil nggawa lut speker. Iki carange. Corong dunggulmu mlocot kuwi. Tutuk dikira corong. Iki carange. Iki puterane. Iki akine. Ayo digoleki kabel. Ayo kabel ndi? Lah kuwi kabel. Kabel ndi? Apele dibuntel sarung. Orang ajar ki kabel apa bocah? Ayo diulur. Hus. Hop, ditelok samplo mingroke blatmu. Ayo dicek. Kok ora ajar ki? Iki dudu kabel. Iki kabel. Dudu kabel. Kabel kok mung semene. Kurang ajar ki jengkule amoh. Iki dudu kabel. Ayo dicopot. Kurang ajar ki wong kolor dikira kabel. Kurang ajar. Aku apa dikira pengeras suara wo. Kaya ngene kok dikira horen. Tibake kuwi kalen ya dicemplungi watu. Oh, arep nyemplungi watu. Gong, aku ki pamu gedhe. Ayo dikae watu. Wah, sida klebu. Ora ngajar kuwi, ora ngajar. Ayo mejanani karo aku kowe. Wong cangkem dikira kalen dikeki watu kuwi apa rumasan wis turah watu. Wah. Ganjelan nang gurung. Ora ngajak. Nang iso. Aku ora adi cengae. Kandakno pamu kae. Kandake kakang. Kandakno. Aku ora wedi. Petre. Apa? Aku diketaki. Weh, bocah iki pisah karo wong tuwa sedhel awake diremung wong. Sapa sing ngecak kowe? Lah iki sirahku mlenyak. Ora ngajar. Mejanane karo bocah lagi sombrangkang. Endi sing ana iki kowe? Lah ngarep kowe ora ngajar. Lho. Tutuwaku. Tutuwaku apa? Kowe sing anunya dhewe. Tutuwaku. Duduk kuwi, duduk. Wo, diwas tak keplak. Lah lendi, kuwi ling nyerongot kuwi. Oh iki lho. Wo, wah gerak. Aduh.
Sing salah ki dudu aku. Sing salah sapa? Sing salah ki Bagong. Salah apa kok tak kena ki? Lawang cangkemmu loloi watu. Kowe loloi watu. Heeh, lho kene iya. Lho layo. Loloi kok nesu. Nek ora diloloi ya lololoan ngono kok. Diloloi kok nesu. Wong le loloi nganggo watu. Nganggo watu. Heeh, lho kene nganggo watu. Malah awet. Awet opo wong ganjel nang gurung. Turu ramung siji. Piro? Loro. Lho kene malah loro. Dileboni loro kok isih bengok lho. Wong loro. Ngene watune gedhe-gedhe, gedhe-gedhe. Heeh, gune gedhe-gedhe. Oh, ora aturan. Salah ngeplak, bener ngeplak. Ora ngajak lho. Iki mbilung. Iya aku. Mbilung. Anu apa? Kowe saiki wis kelas piro? Kelas wolu. Oh, kokean. Kelas ngene. Bilung nek wis sekolah wis ora pelu. Ola. Saiki muni greh digenem. Wagia-wagiem. Oh, wagia-wagiem. Bilung nun. Saiki muni dempo, dempo. Alang-alang, alang-alang. Kebaratan, kebalatan. Kitir, kitir. Mah. Bumi gonjang-ganti. Sangat gelap-gelap keston. Mampus patayong aku, aku sopokan tatian payong aku. Kowe dumating cari prapulahmu kaya manuk beranjangan. Manawa sira tangguh marang aku bali endi dongko sapa pracikamu. Kowe tampu marang aku mung sobat jali kayangan dandang manguri keseting Wang Batari Durga. Aranku Ditya Kala Lintrimaya. Ditya Kala Lintrimaya. Ya nadyan kowe sapa? Pamatyan ing Pandhawa Satriya Madukara Dyan Arjuna. Arjuna? Ya Raden Janaka. Raden Janaka. Raden Partasubha. Ah, Partasubha. Apa sedyamu menyang ing alas? Aja takon marang wadining lumaku mara sumingkira bakal tangguliwat. Ora kebacut kudu bali ora kebacut. Awe bacut ora awe murudha paripeksa. Wah, wani karo aku. Opo kang tau dene toto kadhewe saya liat sasaran marusa ing kaji dhuwur nempiling dasing yaksa ndadak nganggo anci-anci kaji sing copo mantra pintara njero langit ora mugi marang batang ing yaksa kaji gedhe kurang gede ngarang kulo gunung legani ngati. Wah, harta oleh po dasra yakso kaporo songgo leno panggilamu klakon tatapmu tambora dadamu satri bagus. Thank you.
kampanye melawan Raja Satria bagus. Mulai maju legani ngati. Ya. Ora bakal mundur sangka tanding lawan Padangmu Satria bagus. Leno, panginamu lakon longkong curi kobro dulu usus menteri ngaku Satria bagus. Sing on my phone.
di panggil rasanya bro. Lasih tadi konco durung tawurung di setes daging istampel boro-boro wis nggali tak nomadian yang alas Hiroto Satria stopo aranmu Tetio Kolo renggut muka hei sopo Paratin Arjuna ilak no pati ni kancaku jalo mati murwaju orang ngerti kiri dan yang yaksolin no painam waduh palang benomo serak saut sambil ngepunak ngopire ketok pandam Oh!
lagi panas, Den. Iya, iya. Tendang mudar. Ah, hei! Orang ngemat di palaran. Aus! Aus! Buta kok ngijoni, ya. Sambil gelap. Ibu nuki. Sak pengandap sak penginjil wong edan dik kaya wong ilek ke banyu pedas estu atane guwane nggih yo ayo guwan batang buta ayo ayo guwan batang buta utane wis mati yo diguwan nang tengah kali utane jari ege anyar eman-eman yang katut diguwan tak dipu emang komulo singgo salin kata eka kok eyo anyar yo kita tali timbang tuku. Thank you.